dawuh saka Kanjeng Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annahu satamane kala dawuh saka Kanjeng Nabi, ra'aita krungu Lailatul Mihrab ing wengine mihrab ning mihrab. Dadi Kanjeng Nabi mireng nahra ma'atul ahlam minal ghaswali wa barar binan nadahlil wa atbi. Iku ana bengawan nahra, ana bengawan mon halam min abali, yaiku bengawan mau adem ngalah-ngalai banyu es. Kalau bani enten bengawan Pak nggih. Kanjeng Nabi mireng saka malaikat Jibril. Kalau balene malih nahra mau khalam minal khazulim. Bengawan mau kali mau banyune luweh manis timbang madu. Banyune sing miyaut luweh manis timbang madu. Wa baru minas tahli luweh adem timbang es. Wa tayyabul minal miski luweh wangi timbang minyak misik. Kanjeng Nabi krungu sangka malaikat Jibril, nek ten akhirat niku benjing enten bengawan enten kali sing banyune luweh manis timbang madu, luweh adem timbang es, luweh wangi timbang minyak misik. Wa qultu bi Jibrilah, mongko takon ning malaikat Jibril, liman hada kanggo sapa ya Jibril? Kala dawuh malaikat Jibril, liman kanggone wong salat gelem nglakoni maca selawat alaika ngatasi panjenengan Kanjeng Nabi fi Rajab ing dalem wulan Rajab. Pak, jenengan benjing enten akhirat benjing disiapi enten bengawan enten kali jenenge bengawan Rajab. Sing oleh ngombe, sing oleh kapasitas ngombe karo Gusti Allah diparingi pirsa, sing oleh ngombe yaiku wong sing gelem maca selawat ing ngatasé bulan Rajab. Nek gak gelem maca salat berarti ora oleh ngombe banyune bengawan Rajab. Allahumma sholli ala Muhammad. Pun maca salat dereng pas dinten iki wau. Dereng biasane panggih bar salat 5 waktu maca selawat. Najan niku selawat Jibril. Selawat Jibril pripun Pak RT? Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Maca surat selawat Jibril najan ping 3 mboten napa-napa bar salat 5 waktu. Saged Pak nggih? Enteng to nggih? Lah niki mumpung ulane Gusti Allah niki. Nek Rajab niku wulane Gusti Allah, Saban niku wulane Kanjeng Nabi, nek Ramadan wulane umat Kanjeng Nabi. Niki wulane Gusti Allah mangula ngakeh-ngakehno amal kebagusan. Jenengan maca salat sing ping pisan, moko padha maca salat ping 10. Jenengan maca ping salat ping 3, padha karo maca ping 30 plus diparingi bonus benjing ten akhirat diparingake ngombe bengawan Rajab. Nek jenengan mboten maca selawat Rajab mboten pareng ngombe niku Pak, niku khusus niku. Wah, basa Pak nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Bengawan Rajab.